Nuwun para pamirsa pandhemen waosan cariyos basa Jawi ingkang wonten tlatah pundi kemawon. Pepanggihan malih kalian kula Hadi Pamungkas ing cariyos basa Jawi. Purwakaning atur pambuka kula mugi panjenengan sedaya tansah pinayungan karahayan saking Gusti Kang Maha Kuwaos. Ing kalodhangan menika kula badhe ngaturaken salah setunggaling cariyos cekak anggitanipun Bapa Suryadi WS kanthi ira-iraan tabeting lakon kepungkur. Sumangga dipun pidhangetaken. Kabar lelayu esuk iku ngilingake aku marang lelakon kepungkur, sebab sing seda iku wong sing banget tumabet ing engetanku. Jenenge Lestari, umur 29 taun. Jaman semono Lestari iku dadi kekembange bocah sepuran, yaiku bocah-bocah sekolah sing padha nglaju numpak sepur menyang Solo utawa Yogya. Bocahe pancen ayu tur kenes. Cara wayange ngono kaya Dewi Banuwati, akeh bocah lanang sing kedanan marang dheweke. Ing antarane bocah akeh sing padha kepencut mau, sing oleh tanggapan saka Lestari mung loro, yaiku aku lan Tarso. Jane aku iki ora bagus ning kondang lan pinter. Lestari kerep pating glenik karo aku ing stasiun merga dheweke takon soal PR. Sajake Tarso serik, aku ditantang jotosan di kangseni dina Minggu ing Stadion Klaten. Mesti wae aku nyaguhi, nanging aku kalah. Lestari dadi kukupane Tarso. Bubar kuwi njur wis ora tau ketemu maneh, awit wis padha lulus SMA banjur padha nerusake kuliah. Aku rada gumun maca serat lelayu iku. Bojone Lestari kok Gita Mursid. Lah Tarso mbiyen kae ana ngendi? Gita Mursid pancen uga gandrung karo Lestari, nanging sajeke ora ditanggapi. Tekan papan duh kita, aku jenggilengan goleki mbok menawa Tarso uga katon layat, nanging ora katon, malah ketemu kanca lawas liyane. Mas Tris, Atmono, Muji, Aminah, kabeh wis kempot lan kisut kaya aku. Mbak Muji malah dak goda. Wah, seprene kok isih ayu wae to, Mbak. Dheweke nyengenges karo alok. Wah, gombalmu seprene kok isih to? Mula awet enom. Bubar omong terus ngerangkul, pipiku diambungi. Aku babar pisan ora kaget. Wiwit sekolah mbiyen nek kepethuk aku pancen ngono kuwi. Mas Julang garwane sing lenggah ing sandinge malah alok karo guyu. Alah, wis kisut wae kok ngambung. Diwangsuli Mbak Muji sak kepenake. Wis kebacut awit biyen. Loro-lorone iku biyen kanca sak kelas, nanging umurane 3 taun luwih tuwa timbang aku. Oleh pacaran ya wiwit ana SMA biyen. Bisa kelakon jejodohan nganti seprene. Wis padha tuwa kepethuk kanca lawas, dadi ya gayeng oleh padha omong-omongan. Mas Julang sekalian iku jebul ngerti anakku. Dheweke kandha, "Dik, upama kowe mbiyen menang jotosane njur oleh Lestari iku malah ora bahagia uripmu. Sebabe apa, Mas?" takonku. Dheweke iku gabug ora duwe anak. Sing ditulis ing serat lelayu kuwi anak pupon. Aku mung mantuk-mantuk, pancen lagi ngerti iki. Sauntara Mas Julang nerusake, "Gosok balene bojomu wis ayu, pinter lan sing luwih penting
duwe anak. Iya Mas, tanggapanku wong jodohan orang duwe anak iki iba kutiwane yang ati. Tur anakmu pinter dek dadi dokter. Lho, kok Mas ngerti apa kenal ya? Takonku. Nalika arep budal haji 2 tahun kepungkur kae, sing mriksa kesehatanku ya jebul anakmu. Lagi setengah jagongan kandhek kesaru, suarane pambiwara nyebut-nyebut jenenge Mas Julang. Para pelayat ingkang badhe tumut nyolataken jenazah keparenga mlebet dhateng dalem dukita. Wondene minangka imam kasuwun Bapak Haji Julang Wiratma keparenga jumeneng. Mas Julang sekalian dak derekake lumaku menyang panggonan jenazah kang rada adoh saka papanku jagungan mau. Cukup akeh sing nyolati bareng aku lan Mas Julang. Sawise samekta keprungu takbir kapisan Allahu Akbar kanthi bebarengan. Jujur wae salatku ora bisa apik. Jroning salat tansah katon gawang-gawang citrane Lestari nalika isih prawan biyen. Dak kipat-kipatake ora bisa ilang, malah saya cetha. Kilingan gawang-gawang nalika lungguh pating gleni ing stasiun balapan ngenteni wanci sepur mangkat ngulon. Nalika iku dheweke takon PR perkara reaksi fotosintesis kanggo ndapuk gula lan glebong ing jroning godhong. Dak jelasake ing kertas buram lan dheweke gatekake karo lendotan pundakku. Bareng wis rumangsa mudeng dheweke omong, "Kowe pinter banget Mas." Bareng kok terangake aku langsung bisa ngerti. Besok yen aku kelakon dadi bojomu, mesti anak-anakku bakal pinter kaya kowe. Bubar omong ngono, tanganku dicekel terus diambungi. Malah dak godo. Ngambung kok tangan, sing bener kuwi pipi. Aku kandha ngono merga yakin dheweke mesti ora gelem ngambung pipiku. Jebul mak sengok dheweke ngambung pipiku tenan. Awakku nganti merinding kabeh. Allahu Akbar. Mas Julang maca takbir kang kaping 2. Aku uga takbir nuli maca selawat, nanging sing maca mung lambeku merga wis apal banget. Batinku bali marang lelakon setengah abad kepungkur. Kedadian ing stasiun balapan iku njalari aku yakin yen Dik Lestari wis mantep tresnane marang aku. Liya dina aku tuku ali-ali stempel 5 gram, dak wenekake dheweke ditampani karo kondo sing mlegakake atiku. Matur nuwun Mas, cincin iki bakal dak enggo selawase lan besok bakal dak wenehake anakku wadon. Lah nek anakmu 7 piye? Takonku nggodha. Dheweke jiwit lengenku karo omong, "Aja akeh Mas, mundhak aku gelis tuwa." Rampung salat jenazah, salam nengen lan ngiwa banjur padha bubar. Nanging aku isih ngadeg gejejer ing kono. Ana krentek ing ati kepengin weruh pasuryane kang ana jero kain kafan, nanging dak tindes. Mripatku kaca-kaca nyawang glegering awake kang wis dipuntel mori putih. Batinku nguwuh. Assalamualaikum Dik Lestari, sugeng lumaku ngadhep ngersane Gusti, mugi ditampa pisuwanmu. Dumadaan katon ngeglo ing angen-angenku citrane Lestari dik jaman semono. Batinku sambat, "Lestari, biyen awakmu iki kuning mencorong gawe silap mripate bocah sak sepur,
ayumu nggegerake bocah sepuran pirang-pirang nganti kaya ngeterake stasiun balapan sing pengko iku. Nanging saiki wis mujur kaku ing jero kafan, sedelok maneh ing jero tanah pemakaman kono. Awakmu kang endah iku bakal luluh mesep bumi kari balung-balung pating sliber ing kuburanmu. Urip ing donya jebul ora suwe dik, mung kok ya wong numpak sepur sakala Klaten menyang Solo. Eluku dadi ketes-ketes runtuh ing kloso, iling yen aku dhewe uga bakal sumusul dheweke embuh kapan keparengi Gusti. Aku arep lunga ninggal jasate, nanging tanganku dicandak pawongan kang weruh-weruh ngadut ing jejerku. Dak toleh, dak tamat-tamatake, semu kaget aku alok. Darsa, dheweke uga alok. Surya, aku kepingin ketemu kowe. Ayo jagungan ing kebon kono. Aku ninggal ruangan duh kita mlaku ngetutake dheweke, sengaja milih papan ing kebon sisih kulon sing ora pati akeh wong. Alhamdulillah Sur, ucape miwiti gundeme. Aku bisa ketemu kowe sadurunge padha katimbalan. Kliwat 50 taun aku goleki kowe. Goleki aku, takonku. Nganti 50 taun, wiwit kapan lan prune apa? Ya wiwit bubar awake dhewe jotosan kae. Ngene critane. Bubar padha jotosan biyen kae, Lestari kok pasrahake aku to. Prasasat saben dina aku ketemu dheweke. Karepku ngrabu katresnan let rong sasi Mas Gito nemoni aku nantang jotosan. Sopo sing menang ngalap Lestari. Kang sen ketemu ing stadion. Perjanjiane ya kaya aku lan kue biyen kae ora kena nggawa gaman. Bareng dheweke kena dak jotos glayaran arep rubuh, jebul dheweke ngetokake glati kanthi isih sempoyongan. Dheweke ngancam aku nganggo glati, kena dak candak tangane, dak babitake, jebul nyerempet lengene dhewe sing sisih kiwa. Suwek getih kemucur saka tatune. Sakala glati dak rebut, dak guang, cepet-cepet dheweke dak goncengake menyang rumah sakit. Rampung diperban terus dak terake mulih. Saben dina aku niliki nganti tekan wancine aku budal yang Bogor kuliah ing IPB. Aku banjur omong karo Lestari supaya dadi karo Mas Gito, lan wiwit iku aku sumpah selawase ora bakal kelingan maneh. Lah dheweke ya gelem? Takonku nyelani. Segawit ora gelem, dheweke malah omong, nek kowe ora sida karo aku, luwih becik aku bali marang Mas Surya. Ngono omonge. Pancen jane sing paling ditresnani Lestari ya kowe. Nanging dik semono dak pepetake aku kondo. Mas Gito iku sing paling gedhe pangorbanane kanggo ngrebut tresnamu nganti ngucurake getih nelesi lemah stadion. Akhire manut ning ana sarate. Lah apa sarate? Takonku. Tarsa ora enggal mangsuli, tangane ngrogosak ngetokake buntelan cilik saka jero dompete, dibuka karo omong, kowe isih kelingan ali-ali iki apa ora? Dak sawang sedelok aku ora pangling. Iya, iku mbiyen ali-ali saka aku, dak wenehake Lestari, ucapku. Lestari ngulungake ali-ali iki marang aku mbiyen, njaluk tulung supaya dibalikake maneh marang kowe. Aku ngandani kuwi wis diwenehake kowe. Nek kowe ora gelem nganggo apa nyimpen ya didol wae. Dheweke mangsuli semu mepetake aku.
Mas, iki ali-ali tondo katresnan saka Mas Surya. Gandeng katresnane batal, ali-ali iki kudu bali marang dheweke. Yen kudu didol, atiku ora tekan. Dak balekake dhewe, atiku ya ora mentolo. Nek Mas Tarso ora gelem balekake marang Mas Surya, ya wis aku ya emoh karo Mas Gito. Pilih bali marang Mas Surya. Ngono tembunge. Dadi aku kepeksa sagu balekake marang kowe. Mongko aku kudu enggal budal nyang Bogor. Mula njur tak simpen ing dompetku. Mrono mrene tak gawa, mbok menawa kepethuk kowe kari ngulungake. Jebul nganti kliwat setengah abad lagi kepethuk ana kene. Nyoh tampanono aku ben enggal ludang ora dadi sesanggan ing batin. Atiku trenyuh lan angkles nampani ali-ali iku. Kelingan gawang-gawang setengah abad kepungkur, ali-ali iku dak lungake Lestari ing peron stasiun balapan pinuju mulai sekolah. Saiki persis ing dina sedani Lestari, ali-ali lambang katresnan iku bali marang tanganku maneh. Eluku mbrebel metu saka mripat, ora bisa dak empet maneh. Jebul Tarso uga melu mbrebes mili, malah dheweke ngrangkul aku karo nempelake pipine, nuli kawetu tembunge. Aku ngerti perasaanmu, Sur. Ali-ali iku lambanging katresnanmu karo dheweke. Saiki bali marang tanganmu nalika dheweke budal ninggalake donya arep ngadhep marang Gustine. Nanging kowe pantes muji syukur dene biyen ora sida dadi bojone Lestari. Dheweke tetelo gabuk. Iya, saiba kutiwane yen aku ora duwe anak. Tekan semono anggone padha omong-omongan keprungu suarane pambiwara ngumumake budale layon. Kasuwun para kadang sami jumeneng, suka pakurmatan ingkang pungkasan dhateng almarhumah Ibu Lestari. Kabeh padha ngadeg, saperangan melu ngetutake lakune peti jenazah menyang makom. Saperangan ngetutake kanthi pandulune kalebu aku lan Tarso. Sumedhot rasaning atiku weruh jenazah Lestari lumaku alon kairing puji zikir. Wong loro padha netesake eluh lan tanpa diabani padha ngucap, Lestari sugeng lemaku ngadhep marang pangeranmu. Bareng wong-wong wis padha mungkur saka papan dukita, Tarso nyalami tanganku karo kandha. Kapan-kapan aku kepengin dolan nyang omahmu nutukake anggone padha jagongan. Aku bakal bunga banget, saurku. Aku uga kepengin weruh omahmu ing Prambanan, insyaallah. Banjur pada pepisahan tumuju mobile dhewe-dhewe. Jroning lemaku mulih aku kelingan ademe stasiun Ketandan wanci esuk. Kelingan ramene stasiun balapan wanci bocah-bocah padha mudhun saka sepur arep mlaku menyang sekolahane dhewe-dhewe. Kelingan bungaing ati gegojekan karo kanca sepuran. Kelingan endahe mangsa remaja kang tanpa sesanggan kebak pengarep-arep dina tembe. Kabeh iku wis kepungkur adoh, ora bisa dibaleni maneh. Krana urip ora bisa mlaku mundur kaya sepur langsir, nanging kudu terus maju nyaketi stasiun pungkasan ing urip donya. Salah sijine Dik Lestari. Wektu iki wis tekan stasiun pungkasaning donya, bali marang ngayunan. Batinku nguwuh, Lestari ali-ali tandha katresnanku biyen wis dak tampa bali.
Muga kowe madhep mantep ora malang tumoleh krana wis rampung sesangganing uripmu ing donya iki. Cutel.